Terus nyekrek no kompor apa masak kok malah gak sentek. Ini ki udah dirgah masak sisan. Tapi manganan jopo. Yes Pak, gak apa-apa, nek sampean maksa. Ya tuh Pak Ibu, orang maksoy. Pak maksa lah gak apa-apa Pak, aku siap. Ayo. Tur meneh lho Pak, aku wis kesel mbah-mbah. Mesin cucine rusak. Ya aku tuku mesin cuci sisan to, Bu. Tenane. Iya, engko nak bali mangan mampir tuku mesin cuci. Magicome ya rusak ya Pak, nek tinggu masak ngintip. Ya aku tuku magicom sisan. Tenane Pak, rasa guyon. Lapo tek guyon lho. Mosok aku jaluk-jaluk langsung mau turuti. Biasane lho, aku larang ngamuk-ngamuk sik lagi mau turuti. Aku kok jadi curiga. Jangan-jangan sampean tuku-tuku dewi barang-barang sedegane larang ben aku gak nesu. Sumprit lho, Bu. Alah aku gak percaya. Atake sampean wis tuku pancing. Ora ya, Bu. Manuk, Tuku manuk ya ora. kenal pot racing. Kandhane ora ya ora. Ah, aku tetep gak percaya. Mending gak sama tulah timbang sampean gak terus terang ambek aku. Piye to ki? Jalan-jalan dituruti kok malah nesu. Ayo Pak, sudah mangkat.